maring Gusti Kang Masuci mugia angsal pitulung mugia angsal rahayu mugia angsal papayung saking kula separa kanca nyuwun jembar ing panapura mugia angsal keselamatan saking kula separa kanca seniman seniwati seni sandiwara lingkap budaya dipun pimpin dumata Pak Parastono Mas Anom Bulan alamat saking terusan Kecamatan Cidedan Kecamatan Sidang Kabupaten Indramayu kumaran alam lahir yen kula yen aku laku bisa pikir ning segala lampahan rukun runtut sawoyonan yen ringan sama dijingjing yen berat sama dipikul gotong royong bebarna silang sesamane rukun runtut sawiyunan yen ringan sama dijingjing yen berat sani wikul gotong royong bebarengan pegota wir kota rebeng-rebeng durung mati sukmanira wis Sukmanira wis nglayung katon Sukmanira wis nglayung katon Sukmanira wis
ngalayung katon kelun ketinggal sing ketebian kayang ning pikiran kaya nangis sejroning batin iwal nasib sing lagi kebangetan mancat semplang ngerawil gropang mencet ninggange tiba tiba dong kaya nangis sejroning batin sambat-sambat kaya beli kuat Papa panitia, ibu panitia Badong Bang Pak minangkane Papa Waki panitia sareng Bapak masih daya kending Bapak Kadira sareng Bapak Kadime keding minangkane wong sing paling eman dewek khususnya kang ya panitia Bapakku Senadi minangkane wong sing paling eman dewek sareng boke Tito Prabu ya keding minangkane sing ana ning luar negeri dewek duh papane koli sing duwe lo sarang dewek sing duwe lo sarang wong sing paling eman dewek sing duwe lo sarang dewek sing duwe lo sarang sing paling boral sing duwe lo sarang sing duwe kawasan lo sarang sing duwe kawasan lo sarang ngaturaken matur kesuwun sing duwe kawasan lo ayo ra kabeh dalan sarang bos Korea gede Bapak Koli ngaturaken matur kesuwun Mamae Indri ayahe cucun sing duwe jair nila sing duwe jair abang ayahe cucun dewe sing duwe bibit jair ini sing duwe bibit jair nila ini man katone mane mamae Ania sayang nok cucun sing ana ning Taiwan dek nok cucun sing Taiwan nok cucun sing ana ning Taiwan nok cucun sing ana ning Taiwan nok cucu sing ana ning Taiwan nok cucu sing paling eman nok cucu sing Taiwan nok cucu sing ana ning Taiwan
nok cucu sing ana ning Taiwan nok cucu sing ana ning Taiwan nok cucu sing ana ning Taiwan nok cucu nok cucu nok cucu sing ana ning Taiwan sing paling boral nok cucu dewek sing ana ning Taiwan dewek nok cucu sing ana ning Taiwan mamae Ania sayang mamae Ania sing paling emang mamae Ania sayang sareng Kang Putra bungsu minangkane panitia Kang Putra bungsu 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 panitia anom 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 Putra bungsu panitia anom karo nok cucu geding nok cucu sing ana ning Taiwan nok cucu sing ana ning Taiwan nok cucu sing ning Taiwan sareng putra bungsu panitia anom putra bungsu panitia anom putra bungsu nok cucu sing paling eman nok cucu sing ana ning Taiwan nok cucu sing ana ning Taiwan Kang Putra bungsu dewek minangkane wong sing paling eman mamae putra bungsu panitia anom sareng mamae Mimi Rizki sing aman Mimi Rizki sing sayang Mimi Rizki sing paling aman Mimi Rizki sing paling sayang Watan ketinggalan sareng Mimi iya Gini cengap-cengap Kantune gilirane Mama Regi sing duwe prayoga musik Mama Regi sing duwe prayoga musik Mama Regi sing bayar Mama Regi sing bayar Mama Regi sing bayar kantune gilirane mimine tagi sing duwe kang paten mimine tagi sing duwe kang paten mimine tagi sareng Mama Rizki Tardi dewe Tardi sing bayar Tardi sing bayar Mimi Rizki sing ana ning Taiwan Mimi Rizki sing ana ning Taiwan aduh
dodok lamun dhewe kan nimbengi kungudune padang wulan lantaran mendung nutupi jagat surem lan sepi tanpa sedih ketinggalkan semilir angin kumbang bapak panitia samusi gawe ati bimbang langkap kabar bejane sampai kapan waktune bulan nunggu kelas kepastiane cuma sampean karena bayangan karo wong liyan cuma sampean kadeden ate cuma keakangan lan melewat angin kumbang muga ilang rasa lagi timbang semilir angin kumbang samusi gawe ati bimbang langkah bayangan megabar kampung bulan nunggu kan kepastian cuma sampean langkah bayangan karo wong liyan cuma sampean kadede hati cuma keakan salam lewat angin kumbang rasa bingung muga kegawa ilang dodok lamun dhewe kangen nimbengi kudune padang wulan lantaran mendung nutupi jagat sepilan sedih tambah sedihkan hati kan ketinggalkan padana siji rasa apa maning Bapak Kolik Bos Korea kanggo rombongan panitia Bapak Wakil Bapak masih dahe gede
sarang bapak kadirae gedhi bapak kadin sing ngormati boten ketinggalan sarang bapak kusnadine gedhi khususnya kangge panitia muda panitia aturaken matur kesuwun Mama Rizky minangkane sing duwe kusen jati mandiri sareng aatar dia gedhi Mimi Rizky sing anane Taiwan sareng Mimi Tagi matur kesuwun minangkane sing duwe mangpaten aja lali selawase sareng Mama Ereki panghormati minangkane sing duwe prayoga musik aja lali selawase sareng mimiyok matur kesuwun sareng Noktania gedhe Noktania sing